Melanya sudah hadir. Belum makan guys. Guys sanggul boleh Monggo Mbak Ari. Mengingat bahwasannya jauh ya kelaikan. Wes jekar saking sasana palenggahan palangkarna
geget kang gantung sebo sepakur patah cek kariro sang bukinoko Kawitaranen nggih menika Dimas Bagus Rizky Andika Perdana kahangan tingkeng garwa kinasih Dimas Ayu Sita Nur Afifah Kawitara Sita ingkang kathah lelu laksana kepara nayun Wah, menika Prabani Rosang Cundaka lampah. Cucuk lampu ya cantang balung. Punimas ayu ari reja. Kang saking weladan. Carubat adikrap. Paritoranen pasapian paripurna. Dewi kaderan Kang Cundaka lampah. Ibu petang putri Domas Polo terakhir melon nih Pak. Ya. Si dia kia tanggap loh, neng ngarepe panen melon dua pas dua gitu. Iya. Lesu, ngapet gerak. Ayo, bentar. biasa harapan si Ciki juga. Nah, ayo deh ditekna. Jadi gue ngepanuh doa, ayo, suara cetok, isi degi gampang besok pre, alah, suari nesu, nesu jadi, Santoy katanya. ada juga, gue naik petok tanya mana gue tak? Hah? Naik petok ya mana? ari nesu, Jadi naik petuk juga mas. Oh gak? Petuk itu langsung plok. Oh no. Tapi naik suwi gak petuk yang ngono wi mas.
Engko nek kerjaane diri-diri wis prei ya marane ning aku, Mas. Kok ngono? Kowe ala kanggo tok. Kanggo tutup. Tutup tok. Ya. Sou. Angin. Ada kan? Dari tadi. Trenggalek. Nah ini Trenggalek semua. Yang mana? Blitar, Trenggalek, belakang. Oh, oke, Cimong. Ini dari mana ya? Trenggalek. Semua Trenggalek ini belakang juga. Blitar, Trenggalek campuran ya. Keluarganya memang ada di Trenggalek. Keluarganya dari Trenggalek. Titik iye bahe manten ki saka Trenggalek. Iya, siap-siap. Ini keluarga dari mempelai pria apa wanita, Mas? Pria. Oh iya, penyanyi dari keluarga Besan berarti ya, Mas ya. Iya, Besan. Dari Blitar. Blitar Sanan Wetan. Sanan Wetan. Likota Bari sih. Oh iya, sudah ikut idam ya. Kowe pas ngerti apa? Soekarno. Oma itu sih apa bener? Roh pokoknya. Oh kan ini kono aku di Rukiah kok, Mas. Di Rukiah kayaknya. Loh, di Rukiah aku pengen supaya jadi wedok terus. Oh ngono. Ya balik guyu lek welek. Makan alon-alon. Nyapa kok guyu ki? Sajae kok nyemoni aku kok ya. Mas, Blitar. Trenggalek. Trenggalek itu kota apa, Mas? Kutok wis ora paham aku ngomong ora Trenggalek kok. Trenggalek itu terkenal Tivoli ya. Oh. Nenek aku Tivoli kayak apa ya? Anu, bapak itu senengannya diempeng, Mas. Orang kecucuk ditikun terus senengane karo tuwe. Bener apa, Mas? Jadi empeng, ditui loh, Mas. Oh ngono. Ya wes. Kami gak ditui, Mas. Oh, Kayak contohnya sek-sek yo. Jadi ditui aku sek-sek Sama sak sini, sing luar betul. Luar lho, sing botok. Betul, didirang, Mas. Yo, Betul, didirang lagi ya, Mas. Ireng iki rada botak. Iya. Iya. Tenang. Namanya siapa? Satria. Jenenge Satria. Wis Terusane baja hitam. Satria wis di omah sing nggo saling mau. Di Mas. Wih. Oh neng aku nek kono dicepaki sembarang kali. Oh iya no. Disayang karo dek. Wis juragan ambak sakmono juragan biliar iki. Loh, tenan Mas. Oh iya. Anu iso nyodok le. Biliar ya disodok kok. Iya. Iso nyodok kok. Oh, isa. Kok? Loh, ya iya kak. Nenek Satria kan pinter nyodok. Nek kok Saya nyodok. Oke, jadi Mas. jangan dilihat akan postur. Loh. Makin tua makin gede, Mas. Apa? Loh, mbok semangate jadimu. Oh, semangat ya. Iya, sebelumnya saya ucapkan selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya alhamdulillah Mbak Ari. Nggih. Awan iki sosokan nemeni daleme Pak Supriyono Ibu Revi. Ya kerja bareng luar biasa. Iya, Rias kolaborasi dari ya, Mas, ya. Ponorogo. Dari Ponorogo. Ugi Ibu Wulan Rias saking Venezuela ya. Venezuela semua dari Venezuela. Ponorogo kolaborasi dengan Ibu Wulan. Bunda Wulan. Ya, menyampol lek delik ning kono lek. Nyapa? Ayahmu nyapa delik, Dok? Heeh. Oh, delik ini karo bojone, Mas. Gue nang tengah male. Ben kagok Bojone sampe karo ya. anake. Anake sing cilik iki jane gembira punya mama baru. Oh gitu. Sing gak terima anake sing gede kalau mak coklat kalau. Moncak. Karone kono pangudi asmarane iki pengunduh mama kaya ngono. Wajar lah. Sakjane setuju Oh marungku. gitu, setuju. Iki lho marungku. Bener nih kita. Duduk. Lho, lah bojone iki. Ora Bojone mereka Pak. buri. Oh, buri. Oh iya, bojone sing video berarti. Wah, gue kenang-kenangan kok begini. Oh, mbak ya anaknya papat Mas. Alhamdulillah. Lah pantesan kok kowe yo roh aku ki wis kudu ya lho Mas. Kudu apa? Kudu napuk.
Ayo. Ya, menyapa lek delik ning kono lek. Nyapa ayahmu nyapa delik, Dok. Heeh. Oh, delik ini karo bojone, Mas. Gue nang tengah male. Ben gak kok sampe ya. Anaknya sing cilik iki jare gembira punya mama baru. Oh gitu. Sing gak terima anaknya sing gede kalau mak coklat ya. Moe cak. Karone kono pangudi asmarane iki pengundi mama kaya ngono wajar. Sakjane setuju mak. Oh gitu, setuju. Iki lho marungku. Bener nih kita. Duduk. Lho, lah bojone iki. Ora Bojone Buri. Oh, Buri. Oh iya, bojone sing video berarti. Wah, gue kenangan kok begini. Oh, mbak ya anaknya papat Mas. Alhamdulillah. Lah pantesan kok kowe yo roh aku ki wis kudu ya lho Mas. Kudu apa? Kudu napuk. Ayo. Iya, dari Trenggalek juga Blitar. Kok mau joget kok? Alah, sungkan-sungkan padahal mau ya kok ya. Anu Mas Santo, anu kendangmu tipung ngene to? Ana Tipung Mas. rame ya ana lingkup, ayo lengkap kok lingkup. Tak goyangi kongku. Ayo. Mana sing siji kita yo pengen lho Mas. Aku nek kualahan piye Mas? Ayo kono piye kok? Iwang ngono ya nek kualahan. Aku tak wangi duduk. Tipung yuk siji dhewe punya. Iya. Kaya ngono, omong aku ya. Iki nek tuku 20.000 iki lentong ijo 20.000 ya. Oh, prawer. Iki sini 20.000. Oh, ngono. Tuku ning Shopee. Lah gue kan tuku ning nggon Gusti Allah gratis ya. Aku ning Shopee 20.000. COD bisa. Ayo. Aku beli duit santo kayak Mas. Makanya kayak santo lah ikur anu kayak sentimen. Iya, tadi request dari Satria Baja Hitam. Minta diserampat nih Mas. Oh, serapat. Ini ya kebetulan Mbak Ari. Iya. Ini selain siang hari ini sebagai Manggolo, ini Iya. juga pemain dari Jaranan. Tambahan 5.000. Sama-sama. Tolong aku minta jangan komplain tasnya besar ada isinya ada ini. Ngece. Oh, enggak. Ayo Bunda. Enggak. Emang ewe susuk. Ya. Tanya nih, jalurnya apa? Keresnya cepat sih ngomong nih. Iya. Selamat sih. Sendalnya cepat nih. Woi, selamat sih, selamat. Selamat sih, jalurnya. Oh, serapat sih.
Bapak cinta mau Pak Supriyono. Pak Supriyono karo ya. Bu Revi. Pamit sih. Salah siji satria ya. Oh, iso. Sing kandhar teko. Mas kowe iki sugih ra njaluk apa-apa teko. Bayar ibu. Enggak pamitan mbek Pak E. Pak, Bu, kula badhe ngreok riyen. Salaman. Salaman. Nah. Matur sih, kula badhe ngreok riyen. Loh. Matur. Aku ki asline gak jaluk. Sing ngomong kuwi jaluk ki sapa? Ngomong kok arep ngreok sik, ngono lho, Dah. Lah aku gak jaluk reokan. Sik. Ora jaluk reokan. Lah sing ngomong Pak E kok. Sik matur sing apik. Terus mangke hitungane pripun? Kok? Lah. Rabione. Enek berapa persen Mas ini? Persane pripun tak kok Wis. benahi. Pojo sabar. Oke, siap. Saya Pak, kayak bengrok sih. Bengrok sih. Sandalnya kelompok ini di kono. Belakangnya cepat. Nah. Kakek Pak. Santai, Iya. Parman. Kok parmen bukan? Ya. Ya sak duke nek tau-tau. Ya, wah, awal-awal. Ayo. Nyapa to ri? Nyapa? Mau kan kok ngarep moro Nang ngguri ya. saiki kok gini moro ning ngarep. Dadi Iya. korono malik ku madhep rene. Malik ngene lho, Mas. Salto. Lho kok iso? Oh, berarti kok gini. Ini. Nah, ya. Kok Sik, ini lho Tina. Dileboni. Aman. man. Siapa itu? Jenenge Dika, siapa? Dika. Engko mlaku nganggo tangan. Yo. Rene. Nah, Pak sampeyan siapa? Nggih. Nah. Pak. Yo. Iki iki, monggo. Mangkene bunyinya pada mana-mana. Mas. Pokoknya kau juga rasain lo ya. Yo. Saya ketemu sama Radit 3 juta. Nah, ini kalian toh kan? Kalian toh. Tujuh lah bagian. Yo. Ini Pak Toyo.
gayane mau ngambung aku mau ngambil. Wah, ya cincine. Satria. Ya, tak. Rai kok sampe ora cair. Nah. Pilih di. Joko biliar ini pirang-pirang jam lho ya. Ayo. Iso jajal sik. Pokoke sikile ra iso ribut tak sakit. Wes cakep satu sih. Iso to. Pokoke kancamu sakit kaya lumayan to. Ah, ya. Saksani nggih, Bu. Gak iso malik kaya kancane. Saya kebetulan kok asap ya. Ya. Iya, was. No. Monggo keluarga saking Blitar Tunggale agung-agungan foto. Juga nanti bisa dilanjut keluarga dari Bapak Priyono Ibu Reti. Ini agung-agungan foto nanti. Monggo. Ayo ta. Yuk, Ayo. Gaya. Ora. Yo ora kok kan kamu apik ya. Lah kowe ngene-ngene gaya iki. Bek dosa. Ada disakas. Itu ada isen lho, Kak. Nah, omahmu buri lho, wis sini lho ya. Nah, ayo. Latihannya tak tanto terus lho ya. Ayo le. Yo. Jadi opas yo Mas ngene iki. Ayo kita saksikan pertunjukan Gendongan Verus Kusimo oleh Satria. Lah ini aku itu iya meneh. Janjian sih kalian buat potongan cambuk, laku-laku naik bubuk dewe. Hah? Piye? Berarti lo keayunan. Ya wes, nek ayunan kowe milih apa milih biru? Biru. Heeh, nek biru merem se. Merem ada rono. Rono. Hati ini Satria gak kowe enak. Nah, kayak mana dia aku repot. Loh, belum ora. Ngomong Mas. Ya Satria. Dek ngetek aku lagi ngomong. Ayo. Ayo, ada di seorang wanita ya. Kemasane iki nek ngambung kowe nek kena anu werek. Kata mana aja wedo aja. Toko-toko teh lu bisa. Bosone semua kene to Mas. Bosone tak toko masa iki. Toko. Baru masane bang lodok kok iki. Kami karo Bapak Ibu besar dari Blitar. Nah, menawa cair rumah. Ora. Masa ambari. Satria niku kok duwe basa ngono kuwi apa tetep Ulang-ulangane sapa? Heeh. Pak, ngomong sing matur jenenge. matur karo piatur Blitar. Rasaku tadi goblok ket mau kon pamit kok ora oleh bayaran. Lah tenan tenan lho iki. Kon terus Ya ora kok ngono oleh sing ngepek iki karo aku. Lah kok kene baito iki, Mas. kon terus no toko pancing lho Pak. Jarang. Pak, niki mau kula pun gulung-gulung tapi ora jelas. Ada ngomong. Piye? Bocah. Ora ngono kuwi basa nek apik. Basa. Tanya alus Blitar basa. Pak. Sing halus. Pak aku deh wis. Pak kula wau. Tak diacok. Kowe cuma ngisenkan aku
Pak pantau terus ya. Pak iki kula nggih mau pun maling-maling. Malik bahasa di Lah biasanya maling-maling ki opo? buluk-buluk. Pada kentok. Pak terus iki diawer lha kok Kok betul kalau? Pun ngoten niku. Iya, betul kalau. Kok di Thomas, kok aku jadi bertolak ini sik, menurut Ya, ya. sik kowe kok gak jumpiran langsung jumpuhun rene ya iki lho, kabare ning kene tapi kudu iso mikir, aduh enakan kowe koyo nah kok kono joget sik jungkir jupuk Para yari urung rene ku mangan mewon sing betul sing. oke Bu saya katae Yo terakhir. Soro. Seket, Wita, pitung puluh, sangang puluh. Wita mau gede 10.000 juga ada film ya? Film ya? Boleh 10.000 orang yang gurih. Mungkin kok kayaknya orang yang gurih kok 10.000. Ayo. Rasa bentuk masak tau, betul aja juga tau. Minggu nungguin lah. Boleh mikir. Betul diguri. Mungkin ikut sampai begini loh ya, sampai tengah loh ya. Siapa aku sih, jungkir sama orang sih. Lo seket lo katanya lo manis terakhir kalau Lah ya, usah kemen kono. Ya ati oleh seket dia wis aku seket bundel. Lah ya usah dua kemen tunggal TV. Soalnya berarti mandek gimana? Gampang.
Terima kasih dulu. Oh iya. Enggak. Terima kasih matur suwun Ibu Reti, Bapak Supri, Pak Agung dan ya Mas Manten, Mbak Manten. Keluarga dari Blitar, keluarga dari Tulungagung, terima kasih banyak berkah barokah di Bunda. Tak sedikit juga. Sini tuh nggak boleh joget batasnya. Mengingat Waktu sudah siang ya Mas ya. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan keluarga dari Tulungagung dan kita ya Mas ya. Mama Cuanti. Oh iya, sekali sama Blitar. Saya undur diri dulu bersama Wulan dari Rias juga. Terima kasih. Mau mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kekejulan cak tawis.